Kula matur para sederek lepat kula nyuwun ngapura Nuwun Sutrisno Budoyo ngaturaken pambagya wiluja sugeng dalu sugeng pepanggihan kalian seni tradisi Dadung Awuk saking enthak bangun jiwa kasihan bantu. Dalu punika badhe ngadani pentas seni kangge menyongsong hari jadi kaluran bangun jiwa. Seni tradisi Dadung Awuk ing enthak bangun jiwa dipun sesepuhi Bapak Wakijo AS lan dipun ayomi penyanipun Bapak Bibit Haji Bibit Rustamto Sarjana Hukum lan ugi Bapak Ngadiono Kepala Dusun Kalih Ngentak. Pendapuk utawi dalang Bapak Tugiman Marsudi Arjono wondene Wiraswara utawi Swarawati Ibu Yuli lan kanca-kanca. Pranata gending penyanipun Mas Arsa. Para paraga ingkang badhe ngayahi tugas dalu punika, Dadung Awuk kasta penyanipun Bapak Sugeng Sulistyo. Wondene Demang Kranduan katindakaken penyanipun Tugiman Marsudi Arjono. Wondene Suwardi dalu punika dados angkara. Murka katindakaken sederek Suwarno, Bapak Rajiman dalu punika dados Demang Cakra Yuda. Truna Klelet dipun tindakaken penyanipun Bapak Ponimin, wondene Ibu Marina dados Genduk Manis. Jaka Sedanya Bapak Suraya, wondene Mbok Demang Ibu Ika. Jadrana dipun tindakaken Bapak Darmaji. Sutrisno Budoyo mekaten menggah dabuhan seni tradisi Dadung Awuk punika. Sugeng dalu sugeng hamirsani ngantos paripurnaning seni Dadung Awuk punika. Minangka winantuing Suka Basuki rahayu ingkang pinanggih nuwun matur nuwun. Timun dawa
sowan paman. Iya. Dados ngawuh. Nggih. Paman arep takon karo kowe. Kowe teko ning kademangan Kranduan ki merga kangen karo paman. Apa pancen ana kawigaten sing mligi nggih? Nggih. Saderengipun kula matur keparenga kula ngaturaken sungkem pangabekti katur paman Kranduan. Ya. Tak tampa kanthi senenge atiku. Pangestune paman wae tumrap marangku. Nggih, kula tampi mugi ndadosna jimat. Saklaminipun kula ngembani wonten ing Kedung Begelen paman. Janur gunung kadingaren nggonmu nyandang pantes lan luwes. Iki upama merga kowe kangen paman banjur teka ning Kranduan kene supaya entuk pangalembanane paman kuwi. Nggih. Wale-wale menapa paman? Kejawi sowan kula ngersanipun paman tuwe kawilujenganipun paman sak. Estunipun kula badhe nyuwun pamit wonten sanipun paman. Wong lemu teko ki durung suwe. Durung sawetara le jagongan karo paman kok arep nyuwun pamit ki arep pamit. Ngaten paman. Sasampunipun kula mireng Biyawara saking Danaswara ing Kasultanan Demak Bintara. Kula mireng bilih ing negari Bintara wekdal sakmenika ngawontenaken pilihan Prajurit. calon prajurit. Oh. Estingarang kula kejawi pados pengsangan ingkang linangkung ugi badhe ngindakaken derajat kula paman. Luhur tenan gegayan. Ning paman arep takon. Nggih. Apa wis mantep tenan kowe bakal ngabdi nang negara Demak Bintara? Sampun kula limbang-limbang. Sampun kula pikir kula kedah suwita wonten ing Kasultanan Demak Bintara, paman. Nek pancen karepmu merdeng, atimu kukuh. Paman ya sarujuk. Ning ya ngono ya, Ngger. Nalika sugenging bapakmu pancen wis tau titip rembug marang aku. Nggih. Di Demang Kranduan aku titip kadewasane Dadung Ngawuk ulang wuruken Kautaman. Jalaran kowe ditinggal bapakmu, udakara kowe umur 4 taun ditinggal nyantri ana ngersane Kanjeng Sunan Kalijaga. Oh, ngaten. Pancen Kakang Cakrajaya kuwi pancen semono pamit. Kejaba pamit karo aku titip karo kowe nganti kadewasanmu. Lah nek kowe bakal ngabdi ana ing negara Demak Bintara, kejaba aku sarujuk ya nuwun sewu aku ateges ora ngguroni. Nggih. Sepisan pakulinan sing saben dina tok tindak ning Kedung Begelen sudanen kapara ilang ana. Jalaran paman ki ngerti, cilikamu tekan sepene iki ngerti. Ngerti. Ning ora tak perlu tak kandhakake ndak isin. Oh, nggih. Awong kowe iki nek ora cocok karo kanca-kanca mesti tok antem. Mula aku titip pakulinan sing ana ing desamu sudanen kapara ilang. Jalaran kowe besok ning kraton ki bakal ketemu wong sing akeh. 1000 cacahe. Seje kulit, seje sanggit, seje penemu. Nggih. Dadi kowe sesuk nek kelakon ngabdi ning Demak Bintara, yen kowe kepethuk kanca lan srawung, yen pancen dheweke iki beda penemu, aja tok anggap kuwi bakal dadi pepalangmu. Beda penemu kuwi apik munggo ing saiki. Malah bisa mujudake suasana kang tentrem. Nggih. Dadi nek wong beda penemu kuwi aja tok sengiti. Ditakoni apa bedane penemu? Kang kaping pindhone wong ngabdi negara kuwi ora kudu dadi prajurit.
Ning nek pancen pengangkahmu bakal dadi prajurit luwih utama. Paman titip ana perkara kudu sing tok anggo wewaler. Inggih, Paman. Sepisan godane wanita. Wong kaya ngapa wae anggere wenuh wanita sing bathuke klimis adakane ya wis ngono kae. Kok nalika semono aku mbiyen ndek nglakoni nom ya tau kok. Mula aku ngandani kowe iki aku tau nglakoni. Lah sak teruse ngono ya Nger ya. Sepisan wanti-wanti. Inggih. Subasita lagak lagu tok wae. Kowe bakal ngadepi kang beda swasana. Nalika nang omah ming wong weruh, wong garung luku, tandur lan sak piturute. Nang sesuk nang kono bakal ngadepi wong sing akeh cacahe. Kaya sing wis tak kandhake ngarep. Nggih. Iki omongane paman kuguneng. Nggih, matur sembah nuwun. Tak kira ing sak mengkono bisa njalan. Gegayamu bisa kelakon. Lah iki ngono sing luwih wigati kari dhewe iki, gaten. Kowe mengko budal saka Demang Kranduan metu Alas Bering. Nggih, nggih. Nang Alas Bering kuwi ana brandal sing reraton ana ing alas kono. Kiwa tengen ora ana sing bisa wani-wani karo Angkara Murka. Lah ning papan kene iki. Kowe nek bisa nyirep brandal sing dumunung Alas Bering, derajatmu bakal katon. Menawi perkawis gelut gojek adu atos sing balung fluting kulit. Paman Kranduan ampun kuwatir kalian kula, Paman. Lah kuwi nek ngadepi wong desa Kedung Begenden. Iki beda. Mula aku akon marang kowe supaya metu Alas Bering iki pancen kanggo nodi atimu naker sepira kuwanen. Nek kowe bisa ngalahke brandal sukul nyekel dheweke supaya bisa mari nggone brandal, derajatmu bakal katon. Lan kowe saka omah aja banjur mudi lan ngoyak derajat, apa pangkat. Derajat iki cekelen dhisik. Nggih. Nek wis derajatku bisa tok regem ning tanganmu gampang pangkat. Nanging wong kuwi nek kedunungan pangkat sosok lali. Ya ora sedengah wong tumindak. Mula wanti-wantiku kang pungkasan iki gatek. Besok nek kowe dadi prajurit, nek wis ora kanggep ana ngarsa dalem kowe bakal bali ning desamu. Kowe mbiyen saka desa bali ning desa, srawung ning desa. Kowe aja banjur lali marang kanca kancamu ing Kedung Begelen. Dumeh wis tau dadi abdi ana ing Kasultanan Demak, njur karo kancamu lali. Aja ya Ngger yo. Nggih. Ya. Wis bisa nampa Kandang. Sampun saged, Paman. Lah saiki ngono. Dina iki malah kowe tak tundung. Saka ing Kademangan Kranduan enggal tumuju ning Demak Bintara. Nggih. Ngati-ati diudi, duga-duga digawa. Sepisan meneh metu Alas Bering. Brandal Angkara Murka rangketen kanggo ngetoke derajatku sing sak teluse. Nggih, pangestunipun Paman, ingkang kita suwun, Paman. Pangestuku banyu mili, muga-muga bisa ngetutake lakumu tumuju ning Demak ditampa Nggih. pasuwitanmu. Iya, iya, iya. Surabaya banting awak urip penempur saiki manut jamane ala yola elu ya asalo ala yola elu ya asalo
Kesel banget tau, Kang. Leren kepiye? Ini, Kang. Awak dhewe badannya ya isih akeh. Sewek Ya, terus. Kang. Ayo, Kang, go. Ngedumi kancane awak dhewe, Kang. Terus kepiye karep? Ini, Kang. Bandane dhewe iki nek isih opeh to. Karepmu kepiye ngono? Ya iya, Kang. Ngene, Kang. Aku tak omong ning kowe ora nesu lho, Kang. Ora, Ora muring to? ora. Ya. Awake dhewe mbok leren nggone rampok karo adon-adon to, Kang. Wong adon-adon ku ayo gawe pitunane wong to, Kang. Kok wonge ora ngresi. Dadi wong nek melu brandal. Wis gawene awake dhewe to. Sugih melarat ki wis awake dhewe. Rasa sok komresi. Ha ning aku kuwi arep leren lho, Kang. Apa? Leren. Leren. Leren nggone lek brandal lho, Kang. Ora sosok. Waduh. Wah, Kang kuwi jan. Oh, kowe sugih. Ha ning mau ya ora muring to, Kang. Dadi kono iki sekali brandal to. Nek brandal awake dhewe kuwi kok rasa sok komresi. Nek kowe wis jelas melu aku, minggat. Rasa melu aku. Ora ngono kuwi, Kang. Mbok ngrumasani, Kang. Aku karo kowe iki nek wis tuwa, balungmu ya wis kropo apa meneh kulitku ya wis bedel, Kang. Ngene, Iya, Kang. kowe iki rasa koken. Ngandari wong tuwa. Kowe melu aku. Manut aku bandamu sing akeh yo. Ngati-ati nek nganggo nek entek yo golek neh. Oh. Saiki nek ana wong liwat kene nang aras beling kene dicegat. Jualuk bondone. Kanggo awake dhewe to, Kang. Ha iya. Wis. Kowe kono, aku kene. Yo. Wong kuwi yo sing kemotot. Iya, Kang. Kowe nang kono aku tak nang kene ya, Kang. Kowe kono. Yo. Kene. Apan-apan jati kayu gendok manis tape bojo sandang-sandang golek dhewe Alayo layo lailu ilu ya elasa. Alayo layo lailu ilu ya Ayo, Kang. elasa. Lakoni, Kang. Lakoni yo. Lakoni, Kang. Kowe ya seneng. Kowe wae aku sing takoni, Kang. Kowe apa aku? Kowe wae. Aku sing awake lemu. Yo, takoni, Kang. Kisana. Apa? Kisana. Kok kaya jampang dijeluk. Sik jampengke kowe. Jenengmu sapa? Dadung ngawuk saka Kedung Begelen. Gadung ngamuk. Heeh. Gadung ngamuk di. Ayo dadung awuk. Oh. Ya, dadung awuk to, Kang. Gadung ngamuk. Awuk dadung awuk. Bagus. Iya, Kang. Ini di. Jenengmu Gadung ngamuk. Bagus. Yang patrapmu kaya ngono. Ini di cekake. Kandamu kuwi tak jaluk pilih bondo apa nyawa. Yen nyawa bondo menehno aku. Nek ora belek ya iki. Iya, Kang. Bondone sing kembebyar dijaluk awake dhewe, Kang. Anggara umur kok. Ini Bondo tak kukui apa meneh nyawaku. Tak toi ngasih pecah dodol utang getih. oh, tak dugang gangsalan kowe. Woi. Aku sekene. Oh, ya. Waduh, Kang. Maju nih. Woi. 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 Waduh. Capek nih. Waduh. Ayo gajone.
hati-hati. Saya bodoh hati-hati. Pisan dong. Mundur. Bobote biyen petruk ayu rupane tak tinggal mlorot regane alayo layo lailu elu ya asalo alayo layo lailu elu ya asalo Sawang-sawang kok kaya iki atimu seneng lho iki. Iki ana apa? Kok nyidemang kok kaya atine iki bungah. Seneng saben dina. Piye? Demang niku remen. Heeh. Saben-saben tak demang kundur saking pundi nang nasi kawulane jenengan. Kok demang anjene lek atiku seneng. Ah kersane pripun nek mboten kenal Pak demang lenggahe pun sae kok. Kita kalau begini kok jenengan Dicetak nggae sing sari sing tegese iki lenggahe lah Pak demang tak mboten-mboten nek demang iki kok nggih lenggahe sae katimbang kula riyen zaman simbah kula ngopo ngeten iki. Niki sedaya wae syukuri alhamdulillah. Dugi nang iki dene wonten kedadosan gadung ngamuk saking Tlacak Mendak. Iku saged dipun pendani para panggemar gadung ngamuk. Dene ya pinter kowe nek matur nek wasis ngono lho, Lek. Aku lagi riyen malah Heeh. nate ditari kalih kanca pilihan mriku. Kanca kula niki sapa? Ditari apa, Lek? Ning aku malah Wong rupa kok ora bejadi iki kepise. ning aku gumun lho, Pakne.
Piye Nyi? Kok ana gepurane iki lho. Sing tengah kuwi. Niki undang-undangane kula nderek Pak Demang kali mbok Demang. Iso gawe gepura. Nggih. Wah, Napa mboten iso? Kalau ben panjenengan bertindak wonten tugas jenengan. Mbok Demang nek aku mbok dijokoke bali tak ning musuhi Pak Demang. sik Tak ning musuhi kula nyangkut nyangkut. banyu dienggo apa ku mau Lek? Kapan aku akon kowe iki kapan kok? Kalau ben niku malah kok tak upahi ngoten niku. Aduh, Pak. Kudu dicethake lho diopahi apa lho niki lho. Pak Demang sekali nyi kok kaya siru-siru wonten kerjane kok. Ora sembrono lho Lek kowe. Seneng atiku. Kok nyepake banyu barang dienggo Nyi Demang iki karepe piye Lek kowe? Pun niku mboten kasih banyu dimangke kula tak mriko-mriko. Wes nek kowe iki ra rampung-rampung matur kok ora wis. Iki ngene, Pak. Piye, Nyi? Mas Demang, Kang Piye, Mas Nyi? Demang. Iya, piye Nyi? Niki kula nek piye ya aku arep maturke. Blak mawon. Blak rekata ngono. Blak kutang, blak kutang niku tegese blak-blakan apa anane ngoten niku. Oh iya. Bloko suta. Iya, yen tak waspadake. Wong wedok saben esuk rujakan. Lutisan. Karepmu kepiye Nyi? Kudune kula Apa mboten wetengmu ra mules ngono piye lho Nyi? kula mboten mature kudune Pak Demang ki ya napa nggih preso. Kula niki nggih Kepiye? wale-wale menapa nggih Kang Mas Demang. Ya. Kula lan panjenengan menika sampun dangu saestu anggenipun bebrayan. Ya. Kirang langkung Wis 15 taun langkung. 15 tahun. Ya. Napa to tiyang bebrayan menika ingkang dipun padosi mboten namung mawa bondo tok ya Lek ya. Ora bondo Nggih. ning Nek iso nggih iso wong omah-omah ki duweni turun ngeten Iya, nika lho iya. Pak. Lah niki piye? piye to ora tanggap lho Mas Demang ki. Mbok kowe wae coba kowe. Lah niki- ngene iki lho Lek. Lah yo ngene iki apa? Ngene iki mau numpak bocahane ngene ya iso. Saya mangkep tenan kok sampean. Lah kepiye karepmu kepiye gendahno sing cetha. Ora pinaham to. Ngeten Pinahno. lho. Kowe kuwi Nggih. Ngeten niku. ngene iki ngopo? Oke, Pak Demang sewu. Kowe wae Piye? sing kena. Pak Demang niku ajeng matur bloko kita bilih lingsem napa pripun. Mboten sak terus-terus kula. Mbok jenengan Mbok Demang niku Lah ya padha wae ra wis Kowe ngomong ki sing cetha. Kowe ki Kok jam 12 kok ya. Mbok Demang niku Oh. pun ngandel. Kowe meteng Nyi. Wah. Jan. Seneng. Niku jayane Kowe meteng tenan Nyi. Nggih. Lah kok segede? Lah jeneng gedhe pripun? Lah sing disawang kene munggah padake ra kesel. Nek wong meteng iki sing gede kene lho Nyi. Lah, Lah kowe kok iki meteng tenan ora Nyi? lah nggih meteng tenan sing ngetenge ya jenengan kok Mung sapa? ngomong kowe iki ming Apa ya Pak gawe senenge Siono? atiku. Kalau Tenan meteng tenan. Nggih. Wah, kelakon duwe anak. gampang lah dong sampean kok. Riyen kula kinten mboten saged ya. Waduh. ning nggih amit-amit aja Wis tiru 15 nika lho. tahun lho. Aja tiru truno klelet lho Pak. Lah piye? Piye? Lah nika Ono klelet piye? ngentek-ngentekke nika. Nggih, kula tiyang blabak kok. Kowe wis Nggih, ngandhet niki lho, tenan. Pak. Wah, Nggih. seneng Nyi. Seneng saestu. Syukur karo sampean. Gusti ingkang kuwasa gene kowe iso ngandhet lho. Ndak kira mbiyen kowe iki ora iso. Sing ora iso ya duwe. sampean kuwi kok. Wah. Oh, nek- Wis pitados, wis percaya saiki aku seneng nek kowe iki Lah niki Meteng. anake ora sing kene-kene iki lho. ora anake iki lho, krawani Pak. ndemuk sik kono. Kene wae. Ning kene iku Pak. Piye? Piye? Iki penjaluke anake sampean lho, Lek. Iki anak-anake Pak Demang. Iki kepengin. Ora tegese iki sampean Mas Demang. Iya. Ya sampean ki ngrungokno ngono lho. Aku ki nyidam lho, Pak. Nyidam apa? Wis Ning omong tak niki turuti. dede kekarepan kula anake Ya. calon jabang bayi niki anake sampean iki. nyidam apa Nyi? Nika lho pengen nika lho babal madu kucing kae lho, Lek. Oh, bapak madu kucing.
Kucing. Kasar kiwa tengen riki kasar. Babal madu kucing ki apa? Niku. Gori alit. Mangke kula nek matur sing mboten sampean panampine nggih mboten sae. Gori cilik. Ah, gori cilik. Alit. Babal madu kucing. Kowe ngerti, Lek? Wertos. Nek kowe ngerti, ndang golekno, Lek. Ki selak Apa ngecas sih lho diarani iki lho, Lek. babal madu kucing kuwi, Lek? Madu kucing. Iya. Kalian apa sih sampean mangke lali? Kowe siji sik golekno. Sik, Nggih, sik. golekno sik babal madu Nggih, kucing. ngeten kula tak mangkat. Ra suwe-suwe lho. Nggih, kula tak mangkat. Lah wong ning kebon kono golek Gek kok mangkat to. Nggih. Aja nganti kleru, engko kucing sing tok gawa. Ra suwe-suwe lho lho. Wis atimu tentremno. Bakal lakon kowe nyidam apa babal madu kucing, lek tulung lelet bakal goleki. Iya. Kowe seneng atimu. Muga bae apa panjenengan lakon kabeh. Sampeyan ya Iya, wis esuk nek wis lakon duwe anak gak dolan-dolanan lan seneng atimu. dolanan Iya, seneng atimu. Iya, seneng atimu. Wah. Iki ndi bocah golek ora ketemu. Wah, wah, galo. Wis lakon itu kae. Wah. Wah. Kene Lek. Wah. Wah. Ketoke seger. iki Kuwi apa ku Lek? Nggih niki mau jenenge kagungan panu kula leksanani. niki tok deplok iki. Gori mau. cilik tok beres piye? Boten. Lah piye? Tetep babal madu kucing niki. Coba tak ombeni. Malah kula le meneke Lek menek piye Lek ku mau Lek? cara kiai wetan. Lah nek wong menek cara wetan iki Ngeten kepiye? iki kepiye? Wis piye? Ana kadang cari tekek. Wis. Tangine turun melek. Pakde lagi meneke katroke suwek. Wah, Acara ciri-ciri ning piye? Dek, katroke suwek. Wonten kadale. Ben le iki kadal pancen omahe kono kuwi. Sing setunggal ya ijek ya. Piye? Piye kuwi? Dek, gratis. Agenge ketinggal. Wah, jan. Sing mangkel kula. Ning lak ora padha dasmu to piye? Kadale ndi kadale Kula saiki? jiwane. Kadale. Pun tenggen wit pau tenggen katok. Kok ning kadal ning wit kok ning kathok sing cetha to? Lari-lari niku wau. Mengko gek kadale mau nyemplung nek Wah, ha kene. iki kok kecemplungan cengkeman kadal kuwi mau. Saking babal madu. Coba tak ombeni nggih, Pak. Iya. Kok kaya kecing-kecing. Boten kok. Iki kepiye kok di picas irunge barang iki? Ora Terus apa-apa. nganggo kathokmu lek. Coba entekno. Nek kowe melu nyidam. Kula ndak kirim-kirim kabeh mbok jenang kok. Nggih pun cekak ngeten. Isih kurang. Wah, niki. Kurang apa meneh iki? Pakmu. Kula nggih pun matur di kucing ning iki penjaluke jabang bayi lho Pak iki. Lah kurang apa meneh iki? Mengko ndak ngeces nek ora kelakon. Ngeces lho lek kowe sing tanggung jawab. Sing ngeten kok Pak Demang. Nek tiyang ngidam niku werni-werni sik disuwun. Monggo tiyang ngidam niku wonten 3 perangan nek ngendikane para winasih. Apa Sing wae bisa boleh. napa? Setunggal sasi dugi 3 sasi. Niku ngidam sing diarani niku wau napa sik di suwun kudu dituruti. Iya. Mboten dituruti sesuk laire pun nang jabang bayi niku nek gedhe ngecet. Lah nggih, Wah. ayo ku mau. Medeni. Sasi tekane 6 sasi. Jaluk meneh. Awane niku sik mbok niku mek mangan mawon. Ayo mulane tambah lemu. Niku pengen buat lama. Walah. Ora ngono kuwi iki karepe. Lah ki njaluk apa neh iki? Kula niku engko ndak ngecas lho Pak. Lah ya apa? Kek kowe Nika iki lho. ngomongo. Nika sing ten kali nika Bader Bang sisik Wader kencana. Bang? Bang sisik kencana. Wader bang sik kencana ki manggone nang ngendi? Lah, kula dhewe ya ora wader ngerti. kok sisike kencana ki ora ana to Nyi? Lah nek pancen tresno kalih kula ya Iki kudune marang ngerak- goleke. Tegese ora tresno. Piye? Mas Demang ya ora tresno karo aku. Ya kok. tresno ning Lah wong sing ning penjaluk niku sing
Sing njaluk calon anake sampean iki lho. Nang Jabang Bayi niki. Waderbang sisik Dedek kencana. kula. Jan ngaten Pak Demang. Kula nate mireng kok. Mboten bang sisik kencana ning Paderbang kang sisik kencana niku manggone lemaning Iya. Tlaga Tirta niku kula ora ngerti. Oh. Ngerti ya men Tlaga Dana Tirta lha niku. Kok Dana Tirta Yo, to? ngene ya Nyi. Aku tak mangkat golek Waderbang sisik Kang kencana. sisik kencana. Ning aku weling marang sliramu ya Nyi. Pripun? Yen sok aku durung iso bali nggawa Waderbang sisik kencana, putraku wis lair to Nyi. Lah kok suwe men to, Mas? Yo aku ora ngerti to Nyi, sesasi, porong sasi, apa setahun. Iya. Mengko yen lair wadon wanita, Nek wanita pripun? kok jenengi sakarepmu. Sak karep kula, Yo, sak seneng sakarepmu. kula. Senono yo. Paijem ngono ya ora Ya, apa-apa. yo sing apik Lah, jeneng sinten? anake. Oh, nggih. Engko ning lair lanang jenengono Joko Sedono. Joko Sedono. Joko Sedono. Iya Nyi. Kula nderek kersanipun Mas Demang. Heeh. Kula tansah memuji ndedonga mugi-mugi kasil ing Iya, karya. tak golekane. Mboten suwe-suwe lho, Kowe Mas. ngati-ati ning omah Iki dijogo. Heeh, Nyi Demang jogo, engko nek ana lelembut mlebu kok busa. Kowe yo Nyi, aku mangkat. Ngati-ati ning omah yo Nyi. Kowe ngati-ati ning omah jogo karo ora blok lelet. Yo Nyi. Wah, Kula nuwun Mbak Yu. coba kowe sik bukakno lawang. Kula. Heeh. Aku wis dipeseni Mas Demang nek ana pri aku aja nemoni. Kowe coba, kowe lek. Panjenengan nembe. Lah iya. Coba kono dibukake lawang. Kula nuwun. Wah. Monggo. Menika Kyai sae niki kadose. Oh nggih. Kula kemutan. Dieling-eling lek. Nggih. Sampeyan Kepiye to lek kowe iki? kadung ngawuk nggih. Nggih boten klentu. Kok lek kowe iki mbok sing bener to? Diaturi tindak mlebu. Heeh. Nika jebul rayine Pak Demang. Ajeng sowan mriki. Coba. Oh nggih. Diatur. Oh nggih. Gus, Nggih. kersane Mbok Demang panjenengan katuran tindak lebat. Oh nggih, Nika Paman. Mbok Demang nggih wonten lebat. Nggih. Monggo. Sadare jagem mawon. Oh mboten betul nggih. Pun. Paman ya seneng gojek lho. Lah, Seneng gojek seprono seprene kok ya ora lali. dan Kula nuwun Mbak Yu. Menika nek Adi Dado ngawuk to menika? Inggih leres. Kok yen pangapunten kok janur gunung Kadingaren dene Adi Dado ngawuk menika pinarak wonten ing Kademangan mriki. Inggih sestanipun boten kadingaren. Nanging pancen kula sengaja badhe kampir wonten Jatiloro menika Kang Mbok. Ngan Mbak Yu. Nggih, monggo-monggo lho. Mriki lho Di, rati caket mriki. Isi. Nggih, ngaturi kasugengan rawuhipun nggih. Kala wau rene to? pripun? Sengaja tindak rene. Oh, ngeten. Ampun jan mboten rawuh mriki sae ta mriki daleme Pak Demang, Pak Demang. Iya Paman. Niki le bangun kelas kakak. Astu niku, nggih ta Pak Demang? Ora iya ning gumunku iki Adi Dado ngawuk kok ora nggawa rewang, ora nganti sapa ngono. Lah iya to. Kok coba mbok tok Mboten kok piyambakan kemawon. Yektine aku mau ora mung dhewe. Nggih.
Lah nggih mbok diaturi mlebet to, Di. Ora gelem dheweke lungguh nang sak njabaning kademangan. Lajeng Nggih, wale-wale menapa Mbak Yu? nggih. Sowan kula wonten kersanipun Mbak Yu Demang menika estrinipun badhe kepanggih kalian Kang Mas Cakrayuda. Lenggah menapa mboten kok mboten ketinggal menika? Niki nggih daturke napa wonten mawon Pak Demang nembe tindak. Waleh-waleh menapa Dimas dadong ngawur. Bojo kula Kang Mas Demang menika nembe tindakan. Mboten wonten ing dalem mriki nyun Nggih. pangapunten. Boten dados menapa. Kangge kula kepanggih Kakang Cakrayuda sae mboten inggih sae. Awit menika cekap matur wonten sanipun Mbak Yu Demang ugi saged. Cekap kalian kula. Nggih. Mbok cobi Yen dipundhakaken wonten perkawis. Bareng matur kula badhe matur wonten lepat nyuwun pangapunten Mbak Yu. Kejawi tuwe kawilujenganipun Mbak Yu sak keluarga Jatiloro menika kula badhe nyuwun pamit ngersanipun Mbak Yu kalian Kang Demang. Nggih, babagan keselamatan sedaya kulawarga wonten ing Jati menika ayom titi tentrem mugi-mugi Dimas dadong awak ugi mekaten. Kok Demang Pak Demang badhe tindak pundi? Nah, dicekake. Ngene Paman. Aku kepengin suwita ana ing Kasultanan Demak. Nito. Jiwung panggung. Ingkang atosan derek Matur sembah nuwun Mbak Yu. Mangke kula aturake Kang Mas Demang ingkang sampun. Lelah kalian kula suwun. Jarang-jarang saka Karangturi nganti tekan kene kuwi merga nuruti karepmu, merga kowe. Lah aku arep ngetutke aku ora. Nek ora gelem ngetutke aku tak dhewe. Ya aku dadi wong tuwa bakal ngetutke kowe tekan ngendi wae tak tutke. Ya wis, kowe manut aku ngetutno aku. Ora sah. Pokoke ngomong wis ditutke wae aku yo lek yo. Ya wis tekan ngendi wae tak tutke, Genduk Manis. Kopi sombombo genduk manis ketulatu alaya laya lailo elo ya asalo alaya laya lailo elo ya asalo Banting awak
kene di. Ayo, Kang. Lek, wis sapa, Lek? Kowe ning kene ana ning Angkara Murka. Ana wong wadon ayu kuwi ditakoni. Jenenge sapa? Kowe apa aku? Ayo kowe wae to, Kang. Kowe wae. Ayo. Jenengmu sapa? Kowe takon aku. Iya. Jenengku Genduk Manis. Genduk Manis. Iya, Genduk Manis. Ayu di. Sapa, Kang? Genduk Manis, ayu. Genduk Manis. Apa? Kowe kok ijen ki arep sapa Genduk Manis? Lah iki karo lekku. Ora lek wong loro. Ora ngerti apa piye wong ketok desak mene Kowe Genduk Manis. Kowe sapa nyelekuwer kowe? Aku Darkemen. Nyelekuwer dalimen. Ha iya. Oh, lah nyelek Terus ngawal. ngene iki. Ngawal Genduk Manis. Heeh aku. Aku Pak Lekne kok. Ngono to, Dek? Heeh. Belah, dunek nyelekuwer lho kowe, Lek. Kowe Padahal ora nyelekuwer. Ben nama Malah jenenge nyelek nyelekuwer punter. aku ora nesu kok. Aku ora nesu. Genduk Manis. Ah. Genduk Manis. Apa? Lah kowe iki sapa? Cah loro. Wong loro kok dor. Murka. Kowe sapa? jenengku Angkara. Iki adikku Murka. Angkara ora Murka. Iya. Boleh wis. Bandingane Angkara Murka lha iki do ngono kabeh. Wong elek kabeh. Heeh. Arep ngopo? Rupane Lagi? wis kok kaya Genduk Manis. Ngapa? Lah kowe iki ngapa cedak-cedak kan kok? Ngado kono ora cedak-cedak ngene iki to? Aku seneng karo kowe Genduk Manis. Kok seneng ra aku lagi, Wek? Karo kok langsung seneng Wah, iki. teko kok. Ngapa? njut Nek kowe seneng iki sing gedhe sikik. Oh, kowe sik, Kang. Kowe bakal tak pek bojo. Oh, jalukmu apa tak turuti Genduk Manis. Apa gak kok ndek bojo kaya kowe kuwi? Lah nek lemu ngono kuwi nek aku nang ngisor, lah saya sambekan aku. aja gelem. Aja gelem. Nah, terus arep milih. Milih adikku. Milih aku wae Genduk Manis. Wah, lah saya nel iki lek. Ora sah. Men kemlotak ya, Lek. Ha iya menggari ulung let kok. Ya iya. Piye? Genduk Manis. Apa? Mbok gelem ya Genduk Manis. Awegah. Ra penak nek ro kowe. Pentil ijo-ijo. Tapi Iki mana kok ana pentil barang iki? Pentil. Panggale nembang ki lho. pentil gori ijo-ijo. Genduk Manis tak pek pun. Ya Allah ya Allah ya Allah elo elo ya asalullah ya Allah ya Allah elo elo ya asalullah. Wedi. Tekan ijo-ijo. Napa? Genduk Manis tak pek. Allah ya Allah ya Allah elo elo ya asalullah ya Allah ya Bener sih. Piye, Di? Piye, Kang? Ora gelem ngono ki piye, Di? Ayo, kepiye wae yo. Telo pendem digawe kola. Aku gelem kok kowe nolak. Allah ya Allah ya Allah elo ya asalullah Allah ya Allah ya Allah elo ya asalullah. Wis, piye, Di? Sepis amenyah dirayu, Di. Hah? Gelem apa ora dadi? Jane aku semua kok ya. Kopes kecamplung kola. Kowe sampun pola jane. Genduk Manis kerukean. Allah ya Allah ya Allah elo ya asalullah Allah ya Allah ya Allah elo ya asalullah.
Patimoto. Lah wae tanggung jawab Saiki ngene. ngancani iki. Ora. Piye karepmu genduk maneh? Nek kowe do kaya ngono kuwi. Piye karepmu? Njalukmu apa? Ngene wae. Aku pengen kowe do adu kekuatan. Adu kekuatan. Lah iya. Kowe wis dadi bojoku wae. Ora, engko sapa sing luwih kuat? Ya kuwi sing dadi bojoku. Ya. Piye kuwi? Kowe ngalah wae, Kang. Kowe ngalah wae. Aku ya, Kang. Kowe sing awake cilik. Aku Ayo, saiki. saiki. Do gelut sikil. Kowe ngene aku. bingung wong lanang. Nyidiame werna-werna, ora ana liyane. Alah marake kuru nang awak. Sejengane sendang Telaga Tirta ya nang ngendi? Pakde ngertos. Sendang Telaga Tirta niku wonten pundi, Pakde? Broto Tirta wonten. Ngertos mboten, Pak? Aku ya ora ngerti. Ndi ora ana. Mbok De, ngertos. Sendang Telaga Tirta niku Mbok De. Ora weruh awak. Ora ngerti. Paling awak dhewe dikira dhewe. Wah. Sik. Apa iki sik diarani waderbang sisik kencana kuwi apa iki wae ya? Semlorot. Pripun to? Kaya ngeten kok kaya wader. Kula dadi wader. Kula iki menungso apa kok? Wader apa menungso iki? Ayo menungso to ya. Lah pundi kepete kula? Gedene sakmene, Ji. Lakon tenan iki ku. Lakon entuk wader aku. Nyuwun sewu, Bapak. Bapak niki sinten? Kowe tekon aku. Lah nggih. Lah kula ki kawit Aku Bapak. ki Pak Demang, Cakrayuda. Walah, lah kula wae kok ketingale kok ora dibingung. Lah kowe iki sapa to, Nduk? Bocah ayu mlayu-mlayu turut ngalas ditutke Pak Like. Wong kalike ndak buron kok mau. Lah kowe iki sapa, Pak? lah niki. Jenengmu sapa? Kula Darkemin. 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 Kowe, Nduk, kowe sapa, Nduk? Kula genduk manis. Genduk manis. Wah, cocok karo jenenge. Genduk manis. Nggih, dede wader. Putu wader. Nggih, kula cetol. Cetol manis. Nah, Kok mlayu-mlayu turut ngalas. lah niku lho Bapak. Mati kemringet, Niki ngeten. geblobos. Kula ki bingung, Bapak. Lah kok bingung. Kula ki ajeng madosi Joko Sedono. Sik. Lah kula ki kalih bapak kula diken minggat saking griya. Nggih niki Kowe ditundung lunga karo bapak. Amargi kula niku ngimpi, kula niku ngladeni Joko Sedono kados bojo ngoten nika. Lah kula kan ajeng mados iki mboten nangsal kalih bapak Sik. kula. Terus Kowe ngimpi leladi karo Joko Sedono. Nggih. Kamangka kowe durung ngerti sapa to Joko Sedono. Derek. Lah bapakmu ki sapa ya tega-tegane nundung bocah ayu. Nek sik ditundung Darkemin wae ora apa-apa nek kowe lah ya mesake to. Lah wong manis. ngancani ditundung. Pak Lek. Pak Lek nggih ditundung. Nek upama ki aku Joko Sedono piye genduk manis? Jenengan Joko Sedono. Iya. Ning kados iki
mboten kados jenengan ngeten niku lho. Nenggo impenmu cuk aku. Enggak godokan niku bagus ganteng enem. Lah niku sapa? Sik tak tekon. Kowe tenan tresno karo sik jenenge Joko Sedono. Tresno kok. Tresno. Napa Yo. bapak ngertos? Yo. Kowe melu aku. Mengko bakal ketemu sing aran Joko Sedono. Oh ngeten bapak. Yo, ayo genduk manis. Oh nggih. Monggo bapak. Yo. Wonten Makan pundi? ana ning gunung kae Joko Sedono ana ing kono. Oh Ayo. nggih. Kung Yo. napa nggih? Ayo Darmin. Kita Tuku bendaromu. ungkal Ya. abot bobote biyen menuk ayu rupane tak tinggal morot regane alayo layo lailo elo yo ya asalo alayo layo lailo elo ya asalo Derek nemen kula mbok Demang. Joko Sedono. Kula Yung, Gaweanmu ning mburi piye, Le? damelan kula sampun rampung. Dos pundi? Tesih napa melih? Yang di Kok tesen apa meleh? Ah, Jan dam- bagus tenan putraku. Nggih, Nek putrane. niku Plek, ejek- kaya Iya, bapak nggih. ini bapakmu Le. Nggih. Bapak kula niku nikah nang sinten? Kae Pak, dianggap bapak ya ora apa-apa wis. Kudu aku kudu bapakmu tenan seneng banget aku. Lah Aku ki Simbah, nek kowe Simbah. ngundang Simbah. Yung, niku Simbah. Simbah Simbah. napa Le? Oh Simbah. Simbah ki Lelet. like Simbah. bapakmu asline. Ora lho Oh. bojomu ning ndi to kok ora tau rene Ora tak saiki. jan ning kene mah rewel ketoke wong tuwa wae. Kowe iki nek karo anakmu ya iki ya kelebu anakmu. Aku seneng ya nyawang Nek putrane ngajari jenengan. iki ya sing bener sing becik. Nggih, kula nek ngandani sing apik-apik malah dia ben Kula nggih pun disirasi tak apik-apik ya nggih pripun pripun nggih. Lah. Mah kaya angka 10 ta nek karo 10. Nggih. wingi niku ngeten iki. Pripun? Mbak, nek aku njuk gendong mbokku, ae entuk wong rombone jajal kaya gendong. Ora wani. Ora wani. Nek karo mbokne ora Ora ngundang apa-apa, gendong. ora apa-apa. Dia kek cilik ya sing sing Ini tak kira ya wani Sing sing ngomong gede nggih. ngono kok njuk Piyung gendong. kok, Le. Jane ngeten nih, Piyung. piye piye kene lek ning kene ndak Nggih. tak kene lah ning kene ya piye. Kanca-kanca niku ada kagungan tiak sepuh. Lah, iso. Gitu. Lah kula ampun ngantos sementer kok Dik, bapak kula niku sinten ngoten lho. Lah kan dianggap bapakne ya ora apa-apa kok. Wah, jangan ngoten niku Ya mbok ora Demang. kurang-kurang lene resnane. Piye? Jangan iki kowe kan ngerti mboten kok tetep ora? putrane jenengan. Lah iso. Rikala semanten kemutan mboten sampean mbok diblakake mawon kali putrane. Kowe wae aku ora tegel aku. Nggih, pripun yo? Mboten tegel. Kae tekono Pak Jemulan. Kowe yang ngene wae tak kandhani. Nggih, pripun? Bapak ki tindakan rikala semono goleki idam-idamane imbokmu ya nuruti wektu ngandhek kowe. Ya muga-muga ning maran ketemu apik iki ndedonga wae ya Le ya. Sik sabar. Wonten napa, Mbok? Ora
manus genduk manus. Nyuwun sewu, Mbok Kowe Demang. rasa lamis nganggo nesu, nganggo nangis barang. Aku kuwe serti. Reti nopo? Rikala semono kowe kongkonan bojomu iki supaya goleki sik jenenge wader sisik kencana. Jebolane kowe nang omah ngarep delikke wong lanang ngono to iki. Oh, Wong tuwa ya ora urus. lek urus gak kapan karo kowe? Dene iki wong tuwa iki ngandani. Nyuwun Ngandani sewu, Pak wong Demang. wedok nek eruwe iki ora malah gombani main untuk silamu kan. Niki lak ning becereng kono kemawon sampean niku. Pak. Wong saking sangen-sangen kok terus Mas Demang. seneng. Pun rampung durung lek ngono-ngono iki kok. Rampung dene. Durung. Rampung dene. Wes saiki ki ngasih dua kaya ngene iki joglo. Kudune wong wedok ki nek ditinggal lunga karo wong lanang jaga harga dirine. Ora lelameran kaya ngono kuwi. Kewalik iki dandane. Lek kewalik Kudune kanggo Iki teko kewalik. lodo. Gaya ora ngomong-ngomong kok nesu. Kademangan. Oh. Sampai nggo nutup-nutup. Kok wedok sambil Jangan benar. nggo nutup-nutup iki sapa? Kecandak iki lho. Kok sampean ngarani kula kan? Walah. Ya ampun. Ora sakti gagas. Oh, alah. Mbak, ampun Ya ngoten kita ya. ampun, alah, aku terima, terima. Kok tenan alah. Wis ora sak Alah, ya ampun, Pak Lurah niki lho. ora sak tulung. Bojo kaya ngono lho. Ditandike gede ya gede. Wah. Kena itu. Kok. Peni. Kaya triplek ora apa-apa. Ayo wes. Nek Yo iso yo wes. jaga harga diri. Kuwi mah gondak gene ngene bocah enom kek. Wah. Piye-piye ini? Ora. Rasa sing guna. Nyi, aku tak Ngoten tenan kok sampean ku mangkelke. kok mangkelke sik gawe mangkel iki kowe. Mboten mau kok gonyak. Gonyak ganyok. Genahe piye nyi? Tak tinggal lunga setahun, 2 tahun ono bocah bagus kuwi. Pun kula Nek sak gondak. wong tuwa sak nyuwun sewu. Ya, Kula nek nyuwun jelas, sewu Dik, nggih. jelas, Dik. Tak matur napa wontene. Rikala semanten Pak Demang tindak ngupadi panyuwunipun Mbok Demang. Ya. Monggo sampun dangu dipun antu-antu ngantos punang jabang bayi mun lair. Kok malah sampean kundur Ose beto. punang jabang bayi ku lain lah. Diguwak lho. Ya mboten. Niku Kok sampean mboten. Monggo digenake riyen. Bayine diguwak terus sambut karo wong lanang. Wong Mbok Demang mboten napa-napa sampean muring-muring monggo Ya sampean. wes saya ade ning mburi wae ayo. Ngono kuwi to. Reti aku. Reti golek jenenge wadir bang sisik ngendi ndi ora ana. Nganggo Tolong dijelaske. Ah cetol kok ngono kok wader. Sak uncek ngono wae. Oh, kowe dineki titul. Penting. Aduh ya. Wes sampe panjenengan goyangke ping pira? Digoyangke ping pira? Selakon sing werna-werna to. Sakniki kula tak matur waleh-waleh menapa nggih, Pak. Iya, piye iki? Rikala semanten kula nek ngidam Iya. duweni punagi penjaluk anak sampean niku. Terus Lah nggih to jenengan sadurunge tindak sampean nek pesen nek duwe anak wedok sak karepmu apa jenenge Pak Ijem, Pak Inem menik Nah, kok sapa sak karepmu. Nggih. iya, Nek terus nek mijil kakuk Joko Sedono lah iki Pak anake sampean. Sampeyan yo kirang kono. kowe Joko Sedono. Terus Pak, kula Joko Joko. Wah, anakku cah. Nggih. Iki anak. Kowe iki anakku lho. Nggih, nggih, Pak. Wah, Joko Sedono. Iki karo bapaknya saiki karo anakku lho gebanget tenan kowe iki. Mbok iki pripun iki? Bojo kula niki. wah. Iki kepriye to? Nek kejadian. Ora iki kok dadi kok wadon kok nek ketoke ro. Urung tau tepeng bareng niku kan. Nyun sewu. Kae wae. Mangke rumiyin to. Aja mesra kaya ana bojone. Aja mesra-mesra. Mangke rumiyin. Heeh. Mangke Genduk maneh sing ngetek wae wadah. nyuwun pangapunten Kowe dan iki sewu. kowe iki sapa le? Kula Joko Sedono. Tenang, putrane Sedono. Bapak. Iki Joko Nggih, iki. Wah. Putrane Bapak Iki, nggih simbok. Kowe pinter tenan. Nek sing nek iki beda to? Pamane anakmu piye?
darkeme niki iki Pak Dune si genduk manis. Manis e. Kula kan ketemu kalih katresnan kula. Wah, aku nduk ngapura yo Nyi, nek aku luput. Aku ndak wo kowe yen kowe lelemeran karo Satrio. Nen niki sinten genduk manis niku? Calone sampean ngeten. Udu to Nyi. Adipek bojo to ya? Ora. Wis aku wis buat dadi bojomu wis mantep sak teruse Nyi. Mantep sak teruse. Iki yo piye? Kula menika kan Piye? Ngimpi. nggih kula ngadosi kalian Joko Sedono yang nami Joko Sedono. Lah ya Joko Sedono ki anakku. Lah nggih, lah niku ki kula lek Ora nak ngadosi lek kados kepiye? bojo ngoten lho. Lah Pak kula Jemak, ngadosi. niki putrane sapa? Iki ki anake Pak Darmo. Wah, aneh ngoten Pak Jarmo niku sedulur Ayo sampean. sedulur iki anake Pak Darmo. Nggih. Lan setunggal lho. Sing sedulur Sing gedhe dhewe. pangapurane ya. Enjih nyi mboten napa-napa. Lah kok jenengan kok gadah putra ganteng ngoten. Lah bapakne ya Bapakne yo bagus ya anake yo ganteng. Kan nek matur bapak njaluk montor. Piye? Pak. iki aku bapakmu ya coba kono le. Piye Joko Sedono piye? Kene. Iki dos ndi? Alah le, anakku wis gedhe. Iki tak supetke urung Nyi. Wis ampun. Malah tilakoni tak supetke urung Joko Jare Sedono. supet ning medal niku pun ngoten niku. Wah, mano wis arep di bojoku nek guru supet bar kepiye? Durung diukir. Oh, urung dikit. Balas. Yen kula terketet Pak. Waduh. Lah nek Ya tondo. Piye Ger? Piye? Wis aku. Piye? Kose iki Joko Sedono arep. Piye le? Pak, niku ora damu ben kali bapak. Iya, Ora piye? simbok kali Pak Lek nika. Lah nisan dadi kula pun ageng. Iya, piye, Le? Iki kula nyuwun iku perkele bapak li simbok terus pundi. Piye njaluk apa? Ah mriko kok Njaluk rabi. lah nderekke mawon. Derek Durung mawon. ditarik derek mawon nek. jenengan Nek cah wong saiki. Cah wong saiki lho di Iya. derek mawon. Wah sakniki dadine kula malah gadah irang-irang. Piye? Niki kademangan Jati Loro Rajeng Ewo. Nek ngoten kula tak toto-toto sesuk sarung sing gedhe. Ya, pasang tato mawon orang gedang. Nggih, Yo, mboten mawon. besok disedekke mangke. Oh, nggih. Antarane gendang karo karo Joko Sedono. Oh, nggih. Oke, Jambon sak yo. kowe enggak salah. Tur karo piyantu